Nah, sakmenika mlebet materi bab pergendingan. Ya. Langkung rumiyin ingkang dipun sebat gending menika menapa? Ingkang dipun sebat gending, nah ibu-ibu angger mundhut ayam nggih pirsa gitu. Nggih, tuku gending nang pasar nggih. Nah menika nggih, gending menika estunipun sedaya ingkang unsuripun kalih. Swanten kalian Wirama. Nah, swanten kalian Wirama. Nah, swanten menika wonten werni kalih, swanten ingkang saking pirantos gamelan utawi gongso. Kaping kalih swanten ingkang saking alate awake dhewe-dhewe niki. Nah, mangke rumiyin dipun sebat gending sedaya. Lajeng mangke dangu-dangu ingkang dipun sebat gending menika ingkang namung ingkang lumantar pirantos gongso gamelan. Ingkang lumantar alat kula panjenengan menika dipun sebat tembang utawi sekar. Ya. Janjane biyen gending kabeh. Mila wonten Panembrama nggih. Panembrama menika nggih gending. Harumin pun sebat gending nggih. Nika. Dados unsuripun Wirama kalian swanten. Upama diibaratke kaya menapa? Jiwa lan raga nggih. Wirama minangka jiwa, swanten minangka raganing gending. Nika. Dados menika kala wau. Nah, samenika kala wau sampun peprincaning gamelan. Nah, caranipun nyebat gamelan seperangkat nggih. Gamelan seperangkat. Menika mboten sami werni-werni. Nggih, werni-werni. Contonipun menika gongso klenengan. Nah, gongso klenengan niku napa? Mboten sedaya perangkat gongso sak perangkat menika saged dipun wastani klenengan nggih. Nah, klenengan menika nggih. Menika tanpa bonang, tanpa demung, tanpa saron penerus nggih, tanpa gong gedhe. Nah, menika klenengan nggih. Sederhana. Nggih, sederhana. Menika klenengan. Menawi komplit dipun sebat gongso ageng. Menika komplit. Komplit ning mangke tesih wonten ingkang langkung komplit malih nggih menika gongso ringgitan, gongso wayangan. Menika gongso ageng. Menapa malih gadon, wah gadon menika ngendinganipun Prof Kun menika Yap Kun nggih, menika namung ingkang pencon-pencon. Menika nggih. Ning wonten panggih sanes menika. Gadon kuwi nek diarani gadon niku namung saperlunipun, slentem, gender, gambang, suling, kendang, kethuk, kenong, gong pun. Niku sing diarani gadon nggih. Dadi uyon-uyon niku mboten ming ayo do uyon-uyon mboten, ayo do klenengan menika ya saged. Klenengan tegesipun gamelanipun mboten lengkap namung niki. Nggih. Klenengan gitu. Gadon, nah menika namung menika. Menika gamelan gadon. Lajeng gongso sengganen. Nah, gongso sengganen menika nggih kangge nyebat gongso ingkang dipun damel saking perunggu menika naminipun sengganen menika. Nah, mangke wonten gongso alit. Nah, gongso alit menika kosok wangsulipun gongso sengganen. Menawi sengganen saking perunggu, menawi gongso alit menika sanes perunggu saged wesi, saged kuningan. Nah, itu gamelan kok kuningan, namanya pun sebat gongso alit. Nah, menika lajeng gongso munggang kados kala wau. Gongso munggang menika wonten munggang patalon, pelok slendro, nggih, lajeng seton nggih, munggang pelok nggih. Lajeng gongso kodhok ngorek nggih. Lajeng gongso cara balen. Cara balen menika cara menika tiru-tiru. Balen saking tembung Bali. Tiru-tiru wong Bali, wong Jawa tiru-tiru wong Bali. Nek nggih ora mungkin iso gitu. Bali tabuhe cilik-cilik. Nggih. Iso ah Jawa ora iso. Tangane ora tekan tabuhe gedhi-gedhi nggih. Nah menika mila namung niru cara balen. Menika nggih kalebet gongso.
Wonten kraton tasih wonten gongso cara balen. Lajeng menika sing komplit, gongso ringgitan utawi wayangan nggih. Menika komplit sanget. Tasih dipun tambahi bedhug, kendhange tambah kendhang sabet, wilahe tambah sing wilah sanga, saronipun nggih. Menika gongso ringgitan. Lajeng gongso ingkang namung siter, ingkang namung kawat menika siteran. Nah, menawi siteran cetha alate jelas mung siter gitu. Nggih, menika bab caranipun nyebat perangkat gamelan nggih. Nah, kala wau gendhing nggih, menika unsuripun swanten kalian wirama, suara dan irama. Ewa semanten boten sedaya saged dipun wastani gendhing. Nah, gendhing menika bilih wonten wewatonipun. Wonten watonipun. Paling boten menika. Saben sagongan ajeg cacah kenonganipun. Nah, misal paling boten menika. Kendhanganipun maton. Mila wonten kendhang lancaran, kendhang ladrang, kendhang ketawang nggih, mangke ingkang pirsa. Ingkang dereng pirsa nggih, mangke bibar menika. Menika nggih. Dados cacahipun kenong saben gong sami. Kendhanganipun maton nggih menika. Dene warninipun setunggal menika gangsaran. Menika nami gendhing gangsaran. Nggih. Rumiyin gangsaran menika namung menika kalih ukir gangsaran ngaten menika sampun kalih merem mung loro tok. Dong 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 niki. Ro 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 nggih. Enggo sepiki tasih dipun ginakaken. Nggih. Kangge menapa? Peresmian, pembukaan apa ngoten nggih. Menika gangsaran. Nggih. Nah, menika wonten bathok mengkurep, bathok mlumah, plus menika menapa? Nah, menika simbol-simbol internasional menika Bapak Ibu. Ingkang bathok mengkurep menika kenong. Dados kenonganipun kaping sekawan setunggal gong. Ingkang bunder menika gong. Kenongipun setunggal kalih tiga sekawan. Kethukipun nah menika plus menika kethuk. Dados menika gangsaran kethukipun neng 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 tok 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 gong tok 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 menika tok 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 tok. Rumusipun menika. Menika rumus gendhing gangsaran nggih. Nah, perkembangan mangke Bapak Ibu kangge iringan beksan, kangge menapa sing maune loro njuk tuwuh enggal yen enget kula menika jaman Pak almarhum Pak Mantep. Kiprah Dursasana wayangan nggih. Niku terus gangsaran 6. Tak tak dulang tak grobiak. Niku gangsaran 6. Saenget kula niku Pak Mantep niku pertama. Duka menawi saderengipun sampun wonten nggih. Menika gangsaran 6. Kangge Dursasana kiprah menika. Nah, terus perkembangan malih terus tuwuh ngeten iki sing lagune ning nong ning nong ning nemonem lolu monem nemonem lolu nong nong pul gong nong pul gong nong pul gong nong tok nong tok nong tok gong nong tok nong tok gong. Nah diprakteknya apa ini? Riki kenong, riki gong. Lah ngomong bayangke gitu. Bayangke. Nah, saya mriki saya rumit. Nah niki.
tak tunggleng luno ne nam luro nam luro nam nah menika ingkang ewah namung balunganipun kenonganipun kethokanipun gongipun sami niki tetep nong tok gong nong tok gong sami sebab kalau mau menapa cacahipun kenongan saben sak gongan sami. Nah, menika polanipun. No gangsaran. Awake dhewe ya duwe gangsaran. Lancaran Permadani Kuncoro niku pertama gangsaran. Pripun ya? Mboten lancar ini sak derengipun vokal. Tak tung neng niku gangsaran. Nah, rumit ta? Cinilino cilu nem lu ci. Nah, menika glangsaran niku gitu. Nggih. Sing paling penak niku gong lho suwe dhewe kok ngitung 0 4 6 tu gong 4 6 tu gong niku menika nggih menika gangsaran ginanipun kangge menapa nggih gangsaran niku dipun pendhesake tembungipun gangsar ben lancar ben gangsar nggo pembukaan nek cara mbiyen nganggo gunting pita ngoten nika nggih doa pokoknya ini enggak awal menapa wisudan nggih pamenipun. Wisudan pengumuman. Kawisuda tok deng neng dang guang. Nah, mangke menawi wisudan ngaten nika. Mawi gangsaran. Glangsaran nggih. Sasampunipun gangsaran terus rada mboten saya angel, saya gampang niki. Saya gampang. Lancaran niki tulisannya LCR. Disingkat lancaran. Lancaran saking lancar, iramanipun lancar. Tegesipun mboten mondhak-mandhek lancar. Lancaran. Ah nyeratipun ngaten mika. Lancaran Manyar Sewu Slendro Pathet Manyura. Lancaran menika naminipun pola, Manyar Sewu menika naminipun gendhingipun. Slendro menika larasipun, Manyura menika padhetipun. Nika. Nah, lancaran wonten menika kalih. Yang sepisan balungan nibani. Nika namung ajeg titik-titike ning ngarep terus ngaten niku. Ning BK niku buka. Buka. Jadi nek wedhi nabo gamelan niku buka niku mboten ming magrib, sawayah-wayah buka. Nggih mboten ming magrib. Nah, ketok kenonge niki kurang sisi ini kudune plus iki. Tok entruk nong truk pul truk nong truk pul truk nong truk pul truk gong truk pul truk nong truk pul truk nong truk pul truk nong truk pul truk gong. Nah, niku lancaran balungan nibani. Nggih, namung mburi-mburi tok. Nah, Gen Permadani Kuncoro awake dhewe gitu we. Ngene iku pas ngiringi panjenengan nembang. Prawarga nang nonan neno nonane nane nane nang no manam loro ni kleng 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 loro ci lu kleng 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 namane no. Nah niku jenenge balungan nibani nih, ngen pas vokal niku nggih. Niku ade duwe, jane nek upama ning gamelan terus praktek apik. Nabuh Permadani Kuncoro. Wonten gangsarane, wonten lancarane nika. Terus lancaran sijine, balungane mlaku. Nah, balungan mlaku niku sing bar niki. Permadani Pinuti mureh lestari
buka bonang dong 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 tak dundang dung teng nong neng neng nong neng nong nong neng neng nong nong neng nong neng nong nong neng nong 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 neng nong no no nong neng neng nong neng nong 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 neng nong nong neng nong neng nong nong neng nong nong neng nong nong no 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 prawarga niku saderenge prawarga niku jenenge balungan balungane mlaku nggih. Ya, mboten ming teng tong neng nong mboten ming niku. Niku jenenge balungan mlaku. Nggih. Contone pun komplit nggen permadani kuncara niku. Nika. Polanipun nika sami persis. Sami persis kethokan kempulanipun kali niku sami persis. Amargi sami-sami lancaran. Nika. Nah, menika lancaran. Menawi kangge manten nggih upaminipun tong dong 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 ning dong dong ding du ning no ning no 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 ning no no napa niku? Kebugiru nggih. Kangge napa nek ngen manten? Manten teko nggih. Padha ngen kula nggih. Rombongan besan wis ketok treke niku. Mangke truk niku. Mangke truk apa gawane akeh ra karuan nggih. Nggo truk. Wah, wis ketok treke amune kebogiro niku. Tong tolong dong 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 nong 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 ning nong menika lancaran balungan nibani. Nggih. Lancaran. Nah, khusus kebogiro nggih wonten bentenipun kalian wonten Lebet, wonten keraton. Nah, kula diceritani Pak Suko. Nah, neng jero kebogiro kuwi jenenge Maesa Girang. Ya, Maesa Girang. Nah, Maesa mboten Maesa. Nah, tiyang Jawi menika miringipun Maesa utawi seratanipun Jawi sami mawi taling sedaya kok menika Maesa kalian Maesa. Nah, menawi Maesa menika ingkang dados kebo gitu. Maesa menika saking paes. Menika nggih menawi wonten Lebet. Mila ginanipun mboten kangge menyambut besan rawuh ning kangge sakbakdanipun Pambagioharjo. Menika menawi wonten Lebet. Nggih. Sakbakdanipun Pambagioharjo. Nah, menika nembe Maesa Girang. Nah, gendenge Kebogiro niku wau. Filosofi ini pun menapa? Paeso, ndang paeso. Siapa dandan gitu. Dandan. Ya, Maesa. Girang niku kan giro, digiro-giro, diage-age. Menika Maesa Girang. Terus nek njaba jenenge Kebogiro, nek ning jero jenenge Maesa Girang. Ngendikan Pak Suko ngangge sak samunipun Pambagioharjo. Ya, awake dhewe baru yon-yon kae manten ketok langsung dung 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 dung. Oh niku mongko nek nggen kula rika sak trek gawane ling kedun wis suwene ra karuan gendhinge ra mandeg-mandeg. Suwine ra karuan. Kebogirone niku. Lah nek iringan kaset napa MP3 garek sret ngajok kene. Terus rampung jokke meneh sret. Jalan nek nabuh langsung apa ora ngantek kiyel gitu. Menika. Ha sing ngethoke penak rem-rem tok. Lah sing bonang niku. Bonang ini paling angel niki. Nah, menika lancaran. Terus melih wonten malih lancaran menapa malih? Kangge manten. Biasanipun Manyar Sewu menika. Kalau wau, menika nggih asring kangge. Lajeng menawi Ngayojan menika wonten lancaran udan mas. Lantaran udan mas menawi wonten Ngayojan menika wonten dipun ginakaken. Lajeng kangge lumarapipun temanten kakung badhe panggih. Menika lancaran bindri menawi Ngayojan. Lancaran bindri. Menika. Dados panggihipun mangke nggih benten Jogja kalian Solo mboten sami. Nggih. Pak Wede ngerti loro wae Jogja karo Solo ngoten mawon nggih. Banyumas mbuh wis ngono.
Sok ngundang MC kono wae. Ning Jogja Solo wajib awake dhewe. Amargi menapa? Dilalah rumiyin jaman Palian Negari menika Bapak Ibu. Landi menika anggenipun bagi negara Mataram dadi loro ora mboten dipun sigar biah kene Solo, kene Yojo, ora mboten ngoten. Penak timen ngoten to Londone. Ora iso. Pokoke daerah kene Purwokerto diporo loro sret, iki melu Yojo, iki melu Solo. Medion sret, iki melu Yojo, melu Solo. Ngoten Bapak Ibu riyen niku. Dados milanipun menawi Yojo Solo niku wonten pundi-pundi wonten. Iket mondolan Jogja niku pundi-pundi wonten. Gitu. Gitu Pak. Ngoten. Amargi ngoten menika. Anggenipun mecah menika ngoten niku. Daerah pundi pun pecah Jogja Solo, daerah pundi pun pecah Jogja Solo. Ngoten menika. Wilayah Mataram menika. Dados mboten kok dibrel iki Jogja, iki Solo, gampang memberontak londo angel oleh mengendalikan nggih. Pinter toh. Ketoke dikai bagian ning dadak jikuki dhewe ning kono-kono ngoten. Nika. Nah, terus kedah pirsa Jogja kalian Solo. Kadang kala awake dhewe ya sok campur bawur. Jarike wirane Yojo, blangkone Solo, itu ora krasa gitu. Nggih, nggih prayoginipun nggih dipun jumbuhaken. Wirane Yojo ya blangkone Yojo, wirane Solo ya blangkone Solo ngoten menika. Menika lancaran nggih. Tasih kathah malih ingkang kangge wonten ing pahargyan ya. Mangke menawi slide gending-gending pahargyan nggih. Lajeng salajengipun ladrang. Gending napa lancaran wau kendhangipun nggih khusus Bapak Ibu. Tok dung dang dung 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 dang dung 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 dang dung dung dang dung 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 dang dung dung dang dung dung dang dung dung niku nek cara Solo nek cara Yojo ping ajeg dung dung dang dung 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 dang dung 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 dang dung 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 dang dung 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 dang dung dung krana Yojo Solo niku kudu duwe Yojo duwe Solo kudu duwe Solo duwe Yojo kudu duwe ning kudu beda niku lho. Persaingan kultural ini ngoten niku. Pokoke Yojo duwe, kene kudu duwe. Solo duwe, Yojo kudu duwe. Ning kudu beda. Mula menapa ingkang Yojo wonten, Solo wonten. Menapa ingkang Solo wonten, Yojo wonten. Ning beda. Jarike Yojo latar putih, Solo latar coklat gitu. Blangkone Solo trepes, Yojo mentrol. Nggih menika. Nah, ngendikanipun para nimpuna ingkang mucal kula, blangkon mondol menika sepuh saking Majapahitan. Mondol menika Jogja menika. Mangke Palian Negari dipun beto dhateng Jogja, Solo yasa enggal. Beskap Solo menika menika enggal. Ingkang dipun embo menika prajurit Prancis rumiyin Legiun Mangkunegaran menika. Menika, dadi niki pakaian tentara. Asline nggih. Lah awake dhewe nek asli nggih Majapahitan nggih Surjan Mentaraman. Jogjanan niku sing sepuh. Sesuai dengan kondisi alam. Panas. Dulu nek jane Pak, iki logis mboten. Tenggen iklim tropis rangkep-rangkep kok kandeli ra karuan ngeten iki. Nggih ta? Ora logis ta? Nah, amargi niki enggal menika. Yasa enggal Palian Negari menika dados ingkang dipun emba prajurit-prajurit asing. Nah, ning pakaian Solo tasih wonten ingkang nglestantunaken kados Surjan. Naminipun Beskap Takwa. Menika tasih lansip mriki. Lansip ngoten. Kados Surjan. Menika turahane Mentaram sing ning Solo menika Beskap Takwa. Nggih. Mangke kula aturi browsing nggih. Beskap Takwa menika kados Jogja lincip. Menawi Solo menika ngaten Bapak Ibu. V kewalik niki. Niki. Nggih, V kewalik. Nek Yojo nalip. Paling mboten gathuk. Nalip ngoten. Menika nggih. Menika bab rasukan nggih. Ku mau tekan ngendi-endi piye gitu. Gendinge kapan.
Ladrang. Ladrang menika menawi lancaran kala wau setunggal gongan wonten 16 sabetan, 16 tutukan, 04 papat ping papat, 16 sak gongan. Menawi ladrang, rong baris niki. Dadi 32 tutukan, niku setunggal gongan. Sing ngegong saya penak neh, ngitungi ping 32 agek gong. Nika. Ning nggih niku anggere nganti lolos, menyesal seumur hidup niku. Wis diitungi kaya lolos wae kok ora tiga iki. Menajan gelo rasane. Menika. Ladrang bukanipun mawi bonang padatan menika. Lajeng menawi komplit menika wonten umpakipun utawi merongipun, lajeng wonten ngelikipun. Ngelik menika ingkang gerong, kangge gerongan. Kala wingi nggih pas kula matur bab kombangan nika nggih. Ngelik iki piye? Ngelik niku dereng maem. Menika nggih. Dados ngelik niku pas geronganipun. Menika. Kala wingi menawi badhe ngelik, kombanganipun mriki inggil 6. Tugunan orang budaya gong terus melanda para besang semara bangun. Terus masuk gerongan kali sindenan mriki ingkang ngandhap. Nginggil namung sinden. Nah menika mangke wonten irama setunggal, irama kalih, irama wilet rangkep nggih. Menika. Pados wonten YouTube nggih, ladrang irama 1. Ladrang irama 2, ladrang irama wilet. Menika. Nah, menawi wonten pahargyan ladrang menika kandanganipun khusus Bapak Ibu menawi irama setunggal diluno nandeno tak dung dang entak dung entak dung entak dung tak dung entak dung dang entak dung dang tak dung dung dang entak lono tak dung entak dung dang entak dung khusus kendanganipun mligi nika browsing sampun wonten internet. Kendangan ladrang irama 1 sampun wonten. Amargi kula mucal nggih browsing. Mucal kerawitan wonten kampus nggih materinipun browsing iki ana wah jebulipun sampun wonten ingkang upload nggih. Awake dhewe kari nemu. Nika. Wonten ing pahargyan ladrang contonipun kangge menapa? Sepisanan upaminipun kangge menawi cara Sala mijelipun temanten kakung. Biasanipun ladrang wilujeng nek pelok barang, nek slendro nggih. Ladrang selamat slendro manyura. Nggih, pelong barang utawi slendro manyura. Kala wingi nggih, kenging awal meminjam yang akhir. Siklusipun nggih. Kala wingi lahir urip anak gede tuwa ngono ta. Bocah gede tuwa. Padet 6, padet 9, padet menyura. Nah. Kenging nyambut menyura utawi pelok barang kangge pembukaan. Nggih, mila panggih manten Jogja Solo sami pelok barang. Menawi cara Solo kodhok ngorek nggih dung dung dong ning ning ong ning ning ong ning ning ong ning ning ong ning temanten kekalih sigurah ngasta gantal ingkang ngasta dening temanten kakung winastan gantal gondang tutur ingkang ngasta dening temanten putri sinebat gondang kasih ning ning ong ning ning ong ning temanten kakung sigurah ambalangan gantal prayekna pambalangipun kenging jajanipun temanten putri ponang gantal cementel wonten ing menapanipun. Nah, menika kodhong orek nek cara Solo, ayo cara Jawa Pak. Ladrang temanten slendro menyura utawi pelok barang. Nah, menika. Mangke wonten daftaripun. Ya, sampun kula aturaken Pak Bawi kala wingi. Ya, sampun pun share nggih. Nggih. Nah, menika mangke dipun pirsani. Lajeng ladrang temanten menawi cara Yogya kangge panggih panggihing temanten.
Lajeng ladrang wilujeng kangge mijilipun temanten kakung. Pembukaan biasanya pun wonten ingkang mawi ladrang ugi. Ladrang narto sabdan nika. Menapa nika? Ladrang kangge pembukaan nika. Mboten ingkang ladrang nika ketawang. Ingkang setunggalipun Ibu Pertiwi ini napa? Mboten. Kok lali to. Nggih niku lah pokoke. Aduh kok kesupen kula. Ladrang narto sabdan niku lho. Napa Bapak Ibu sing anu apa-apa? Ladrang. Harus moyo ketawang. Wis mara ketawang. Alah kok mangke rak ketemu. Walah ora sida ketemu. Menika kangge pembukaan biasanipun. Nek ketawang biasanya ya ketawang Ibu Pertiwi, mijil wigaring tias nggih. Ketawang mijil wigaring tias kangge pembukaan MC buka pertama. Nggih, MC buka pertama nggih. Nah, MC buka pertama biasane slendrone peloknya pelok 6 biasane gitu. Upami pelok barang nggih sah sebab mangke panggih pelok barang. Lajeng ladrang menapa malih? Santi Mulya. Panggih gitu. Niki mau mampir juk ilang teng pundi niki pun wangsul. Ladrang Santi Mulya. Niku nggih pembukaan. Santi Mulya, Santi Mulya, lunulya ning negara Indonesia. Nah niku. Menika kangge pembukaan biasanipun nggih. Menika ladrang. Nah, ladrang menika wonten ingkang khusus Bapak Ibu. Iringan khusus. Menawi wonten ngayoja dilalah nek tamune ngersa dalem Sri Sultan rawuh. Wah, menika ringanipun khusus Bapak Ibu. Menika mawi ladrang naminipun ladrang Raja Manggala. Nggih. Ladrang Raja Manggala. Dados pamenipun menika pas mungel napa kemawon, protokoler sampun ngabani. Sultan sudah dianu, wah langsung mandek kabeh. Sret. Wes langsung mandek niku. Mandek kersane ngalah mboten diabani kendang. Mandek langsung. Terus buka ladrang Raja Manggala. Menika pelok 6 ladrang Raja Manggala. Menika rawuhipun Sultan. Konduripun padatan mawi ladrang ugi, ladrang tedak saking. Ndelalae gitu awake dhewe pas nge-MC kok tamune ana Sri Sultan. Wah kudu siap-siap niku. Ladrang Raja Manggala. Kalian konduripun ladrang tedak saking. Menawi ladrang tedak saking mboten kagungan, MP3 nipun, inggih konduripun mawi ladrang Raja Manggala malih mboten napa-napa. Ya menika saking kuliner niku lho rumiyin miyaga wonten Jogja zaman mahasiswa. Nah, menawi tamunipun menika Pakualaman, Sri Paduka Pakualam. Pakualam niku senengane nuwun sewu. Senengane anu Wanodya. Menika Wanodya senengane niku. Mula gendhinge nggih Puspawarna, ketawang Puspawarna. Mangke niku khusus menawi Sri Paduka Pakualam tamunipun iringanipun ketawang Puspawarna. Konduripun nggih sami ketawang Puspawarna. Menawi Sinuwun Sala, menika nggih khusus. Menika nggih mawi ladrang Sri Katon. Ladrang Sri Katon. Cariyosipun wiwit saking Sultan Agungan wis sampun Sri Katon. Menika. Lajeng menawi kondur menika mawi niki gending kuno ora tau muni. Undur-undur kajongan naminipun. Rumiyin zaman Sultan Agungan. Ning mangke lajeng dipun sederhanakan nggih. Konduripun mawi napa? Gleyong, ladrang gleyong, yen mboten nggih mawi ayak-ayak. Menawi Sinuwun Sala nika. Terus ladrang Sri Katon.
Sri wis ngarani apik, katon ketok, ketok apik. Dadi mung ketoke apik. Nggih. Menika ladrang nggih, gina wonten kathah sanget ing pahargyan. Salajengipun ketawang. Ketawang, ya bentuk utawi wangun salajengipun. Ketawang menika kados lancaran setunggal gongan 16 titik, 16 tutukan. Nggih. 16 tutukan. Ning wonten ingkang titik, wonten ingkang boten ngaten menika. Ya ketawang nggih. Kendanganipun nggih khusus. Irama setunggal, irama kalih niku kendanganipun khusus. Monggo mangke pados nggih. Menawi kalian praktek nggih prayogi nika. Ketawang. Ketawang Puspawarna paminipun kangge mijilipun temanten putri. Pokoknya nek manten putri sing mengandung kembang-kembang. Puspawarna, Sekar Tejo. Nah, anggo kembang-kembang. Nika mijilipun manten putri. Nggih. Mijilipun manten putri lajeng lenggah piyambakan menika. Sing mangke temanten kakung mawi ladrang wilujeng. Nah, nika lajeng ketawang mono malih, ketawang laras moyo. Ketawang laras moyo menika kangge nyambung kodhok ngorek wau. Panggih. Panggih dumugi sinduran. Menika menawi iringan langsung saged dipun rekodaya pas sinduran, nggih, sinduran pirsa ta? Sampun ta? Nggih. Pas sinduran menika ganti ketawang laras moyo. Sapunika sampun rawuh temanten kakung lan putri windanawane nan na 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 gironganipun ngaten nika. Panjenengan mesti ora gatekke nek nggon manten. Panjenengan nek jagung manten niku sing digatekke napa? Ah nggih, padi-padine. Nah, sinduran menika gantos ketawang laras moyo. Sinduran minggah lajeng krobongan. Tasih dipun sambung laras moyo nggih prayogi, gantos nggih sae padatan menika menawi gantos nggih larasipun sami ingkang pelok barang. Sri Widodo paminipun. Ladrang Sri Widodo pelok barang. Menika kangge iringan krobongan. Alun-alun mergi menapa? Seka panggih tekan krobongan nganti rampung niku gaweane awake dhewe MC. Ora meneng niku nggih. Ngomong terus MC ini. Nggih. Mula kenging napa sinau tembang. Nah, fungsi yang pertama itu adalah untuk ngirit tembung. Nah, ngirit tembung. Sungkeman gitu pamane. Dadak dijantur, putra sesedokan lampahipun temanten kekalih tumuju dhumateng jengkunipun ingkang Rama lawan ingkang Ibu. Ala dadak suwe-suwe tembangke wae Rama Ibu. Ya, ngirit tembung niku. Niku tujuane dikai tembang niku ngoten niku. Nggih. Kejawi menika kangge eden-eden tembang menika kaping kalih. Nggo indah-indah. Nggo variasi. Awake dhewe lho saka panggih, balangan gantal ngantek tekan sungkeman niku omong terus tanpa variasi jeleh to niku sing nanggap. Niku lho omong terus awake dhewe. Ya, mula variasi tembang. Nah, dienggo variasi nggo eten-eten. Nah, sing nomor telu ini sing paling penting nih. Niki fungsine tembang gen MC. Nomor telu napa kira-kira? Ngundange rego. Nek apik lho kaya. Nek nembange ora apik sesuk ora ditanggap meneh. Ah menika.
Ketawang Puspawarna nggih. Nah, kejawi kangge mijilipun temanten putri ugi kangge menawi wonten tamunipun Sri Paduka Pakualam. Nika gendhingipun Ketawang Puspawarna. Puspawarna isinipun cakepanipun Candra Wanita nika nggih. Panyandra wanita nggih. Menika. Sedhet kang sarira gitu. Menika. Ketawang menika mangke kangge malih wonten. Wonten ingkang sungkeman mawi Ibu Pertiwi wonten ta? Wonten, mboten napa-napa. Mboten napa-napa, sing penting payu, Pak. Nggih pun ngoten. Mboten napa-napa. Sing baku Bapak Ibu nek sungkeman ampun telutur gitu. Tembangnya nggih ampun telutur. Nggih. Dandang gula telutur, ampun nggih. Senajan teng YouTube kula gawe kene niku. Amargi pesanan niku. Dandang gula telutur Pak nggo sungkeman, ya tak gaweke nggih. Tapi jangan telutur. Amargi menapa telutur niku sedih yang benar-benar sedih. Sedih kelangan. Niku telutur. Lah wong manten niku seneng kok. Nggih ta? Nggih, dadi nek sedih ya netes ke air mata cukup. Trenyuh mboten sedih, trenyuh. Nah, mila wonten ingkang sungkeman mawi eling-eling kasmaran. Eling-eling nanon kesupen eling-eling pelok barang, eling-eling pelok barang. Menika nggih saged rada sedih niku gendinge. Ya, tapi syairnya enggak sedih. Lho wong ora kelangan apa-apa gitu. Kelangan rakat engko bali kok sumbangan. Nah, punika dados sampun telutur. Cengkoke nek digawe sedih, slendro diiring nggih, slendro miring. Nah, menika menawi sungkeman. Ketawang Ibu Pertiwi kenging. Nah, terus biasanya bar sungkeman terus foto-foto, bar foto-foto terus nek pahargyan ten dusun lajeng kirap kana lendran jabel nggih, kirap kana lendran. Nah, menika ugi ketawang. Ketawang langen Gita Sri Narendra. Nananenol yang jagat raya. Niku gendhing ngoten niku. Sampun to, Pak. Inggih. Mboten kraos kula kinten tasih jam kalih. Inggih, monggo sumene rumiyin dumugi langen Gita Sri Narendra kasambet malih mangke. Sugeng sumene.